pundak lutut kaki bangkean lah niku ngono dong ora nah ya bangkean oke ke tangan koyo nyekel bangkean iso ora kok anggere jebol ngono lho jaki rupane kok bagus elok aku ketek gila ngene lho nah wis yo rada mendek sithik Mas heeh jogete maju karo mundur wong ra iso iya nyapo ngece kowe kan aku he masa nek bokong baci yo birahi to iki waduh ngene iki lho rumah sami perangkong apa piye wis rasa tidur nang dilatih langsung sak lagu ae ya Mas oke derek lagune bahasa Inggris ya double wife oke dong ora opo lah bojo loro kuwi lho betul nek bojo loro double wife nek bojo telu gedadel ya bojo loro ya nggih monggo